wedhus. Wedhus iki ya ana sing ayu kok ya. Ono ya. Wedhus iki pipine nang ndi? Oh ning ya ning kene ning. Lah. Lah ning endi? Nang mburi kok ya. Kok iso? Wedhus kae mesti nang kampung mesti mburi. Lah. Oh iya ya. Kok iso ya bener. Tak ambung mburi e aja. Lah lega kowe patrape kaya wedhus. Menungso kowe lho, kowe iki menungso, dudu wedhus. Karo dalang nekke patrape kaya wedhus kuwi. Lah ya attitude kuwi lho. Ora apa-apa, aku wedhus ra. Patrap. Aku wedhus ra apa-apa, sing penting aku iso mbayari kowe. Wah, bayari omong ning angkringan. Angkringan iki kelase beda ya, Pak Ustad ya. Paitan papat 4.200. Makasih, Bos. Lah iya wi Pak Ustad, nek Pak Seno ya mosok angkringan ya munggah sithik. Ben dina wayangane. Mosok nek nyuguh